Nggih. Rata-rata ning ngaten critane niku nek padose mriki misale ya sing ora biasa pe ora ngerti masalah. Pak. Salam. Hadi Budi. Iki jalan-jalan. Oh, nggih. Banyak sekali apa namanya ya? Ini kandang, teman-teman, bukan rumah. Awalnya saya dari atas sepertinya rumah dan dari dalam sini banyak sekali aktivitas-aktivitas dari masyarakat di Desa Lebak Barang ini. Kita coba telusuri dan nanti tanya-tanya ya, teman-teman. Wah, durian, mantep. Abi, gigi monggo. Ya nggih, Pak, jalan-jalan, Pak. Nek niki ngertiku saka dhuwur kono griya. Ah, mboten iki. Mboten gubuk kandang sapi. Gubuk kandang iki. Tapi kathah niki teng ngandhap mriki, Kang. Ngapa niki? Kandang niki. Kok kathah. Mriku-mriku kan doang, sedoyo mriku-mriku. Mboten nggih tilem nek dalu. Mboten. Iki khusus kandang. Khusus kandang. Dek dhuwur kono ketoke kok akeh aktivitasnya sih kaya. Mboten. Nek mriki khusus kandang, Bet. Dek dusun ten ngandhap mriku lebak barang. Nek mriki perpete lebak barang. Lebak barang iki kecamatane mah.
teng ini ngadap. Impun pun sekolah beriku kulok. Buatan ketilam berarti. Buatan. Oke. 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 Lanjut ya. Matur suwun. Awan teng tiang teng gubuk beriku. Oke, tak jalan-jalan beriku. Berarti ler sing gubuk ler. Sing gubuk ler nggih, matur suwun. Kita akan coba jalan-jalan di tengah persawahan dan memastikan bahwa ini bukan rumah ya teman-teman, ini adalah kandang, semacam kandang yang memang diletakkan di area persawahan. Dan di sini banyak sekali ya teman-teman. Ini di bawah sana, sana dan di sana. Sapi, ya sapi teman-teman di dalam. Di sini banyak sekali tanaman kapulaga. Pak De. Jalan-jalan Pak De. Saka dhuwur tak delokke nang ngisor ki ketoke griya napa mboten niku. Kok ternyata gubuk. Kandang niki Pak De. Kandang sapi. Oh, kandang sapi. Kathah teng mriki ya. Pak sinten jenenge? Pak Karso. Pak Karso. Nek dalu di tileme mboten Pak mriki. Mboten. Ora wedi ilang, Pak. Alhamdulillah nggih. Awet kula alit niku nggih. Mboten enten. Oh, itu. Iya, ternyata isinya sapi ya. Sapi. Tapi kebanyakan sapi atau ada kambing apa, Bapak? Kalau kambing jarang. Jarang, ya. Sapi semua. Sapi adanya sapi. Eh, Bu. Nggih. Jalan-jalan tiang kota misalkan meh golek sapi yang di korban ya rata-rata nih ngaten ceritanya niku nek padose mriki misale jarak kasih sebulan misale pun kedadosan niku sing penting misale jenengan boten niku jenengan bute dugi lokasi ning jenengan dinten ha Amin satu. Anggap sebelum hari-hari kan itu. Pokoknya hari kan misalnya dinten minggu. Niku kok mandek dhewe apa? Nggih, sing ngempani kulone sing. Oh, ngempani. Sing ngirim mriko. Nggih, kulone. Misale tumbasi kali kula ngaten. Nggih. Lah tapi nek kula sing sade, kula sadene kali pengepul ngriki. Nggih, mboten kula disuguh mriko. Mboten wonten. Mboten wonten, mboten wonten tanggung jawab niku medali saking kandang. Oh iya. Piambakan. Piambakan nggih kula. Penasaran, Mak. Saka dhuwur kok
Neng sawahan kok rame wong dong, ngopo-opo kake omah, opo piye. Tak medhune rene ternyata kandang sedoyo. Nggih kandang sedoyo. Mriki kandang sing dusun nggih mriku ngendi malih. Karembet. Kota Rembet nggih. Dina ping kalih. Tapi sing sepindah mikul, sepindah kan namung sak layah. Nek dereng aku nek aku nggih mikul terus. Pengkalih mikul terus. Saya lagi tenaga nih, Pak. Nggih, pancen apa malih nek kan Jawa. Tapi nggih kula syukuri mboten bersang, kula syukuri. Mboten terang atus niki, Pak. Kawen nek kapan gede. Megawe nggih. Nggih mlupu. Kacang iki. Saiki wis ora ono. Alate nggih tasih tapi kan Lah ngajari sapi yangan. Iya. Kan pelaku lempeng. Alate marane iku tasilan itu. Oh nggih. Nggih, Pak Bu. Matur nyuwun kula tak wangsul. Nggih, wangsul. Nggih, monggo sing atas-atas. Nggih. Nek ana wektu ya mbok tak dolaran rene silaturahmi tak kula. Dolan tak teng anu. Griyo. Griyo ne Pandan Sari peng anu Cakat Margi, peng wonten Wejembune niku. Nggih, kok tak goleki. Nek temu. Namine Pak Karso. Nggih. Mun kenalan kok Pak Karso. Nggih, matur suwun mesti. Berteduh. Berteduh. Sukane napa-napa kok teng gubuk ke mboten wonten wedang legi. Wonten wedang teneng. monggo ditanem kesane tugas rezeki. Nggih, amin monggo. Napa berhasil menjang nggih. Iya, mek berhasil. Pak. Nggih, Hamid nggih. Coba. Baik teman-teman, sampai sini dulu video saya dan tunggu video-video saya selanjutnya. Yang belum subscribe ke channel Kulonwon, like dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.